Yang ge siap, gerak. Hehehe. Gondrong piye iki ra joget iki? Kantenge ram. Iki nyuwun sewu, dawuh sesepuh, sing penting tertib, nak ra tertib iki musiknya kan mateni sik dulu ya, laren sik kok 30 menit. Karo kanca-kanca bidang-bidang sik ra apa-apa ora nyantai, karo ngenteni situasi kondusif. Ngono. Maaf, ada orang pemuda yang mau niping boleh, jangan dekat-dekatnya penyanyi. Udah ada peringatan Bapak Jono Jarim. Ya penyanyi nggak ada tempat, nggak ada tempatnya nih. Nyanyi juga toh. Ada yang nyengkir. Monggo nyuwun sewu ki sing ngendika sesepuh, kita hormati nyuwun sewu, sing joget ya apik. Kok ijarak, dadi ibu-ibu sing presani wonten wingking ya sekeca rak ngoten. Nggih, dulur nggih. Mungkin niki dawuh dari sepuh, kalaupun enggak kondusif acara cukup sekian, mungkin ngaten nggih. Lah nggih nek aja ya sing apik tertib nggih. Dawuhe Mbah Kakung. Nggih. Sik, sabar sik wae Mas, malah. Lungguh sik. Hah? Tertib nggih? Nggih. Nduk Cahayu ngadeg sik, santai ya. Oh nggih. Liwung sik ya dientekke ya. Oh nggih. Yeah.
ya ya. Ambiar. Merku ya. Ambiar. Ada. Tatan bisu loh ke ati. Ayo Bud. Suwe hatiku antuk jampi. Ada yo ati saliji. Senadyan aku tak lakoni. Harap yang tertib, Saiki harap mboten, yang tertib. Mas? Oh, tatu. Tatu. Sabda batin Eh, Kacau. sik iki